Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus pundi kabare para hadirin? Sehat wal afiat nggih. Kang kula hormati sedaya para alim, para ulama, para guru, pengurus takmir masjid. Kang kula hormati para sepuh, para rawuh, hadir-hadirat, Bapak Ibu jamaah kajian Ahad pagi kitab Riyadhus Shalihin ugi pamirsa TV ingkang dipun mulyakaken Allah SWT. Sepindah monggo sami ngaturaken syukur dhateng Allah SWT. Bilih kula panjenengan tasih dipun kersakaken Gusti Allah saged ibadah ngantos enjang menika. Mugi-mugi di bulan Ramadan ini seluruh jamaah diberikan kekuatan oleh Allah SWT, saged nglampahi kewajiban-kewajiban, saged nambah-nambahi ibadah-ibadahe. Amin ya rabbal alamin. Nglakoni mustalzamat Ramadan napa sing penting-penting dilampahi di bulan Ramadan. Nggih, mugi-mugi posone diparingi kabul kalian Allah SWT. Nggih, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu kudu nggadah penggalih bilih poso apa ae jenenge. Poso Senin, poso Kemis, Daud, poso Rejab, Suro, poso Arafah. Apa ae jenenge poso gak ono sing ngalahno ganjarane poso Ramadan. Nggih. Dados semangat nglampahi ibadah sunnah mboten pareng ngungkuli semangat nglampahi ibadah wajib. Ibadah sing paling diremeni Gusti Allah ini ku ibadah wajib, hadirin. Sebab niku aja ngedek-ngedekno sunnah teledor marang sing wajib. Apa jenenge sembayang? Bahiku tahajud, duha, witir, sembayang tahiyatul masjid. Nggih. Sembayang tarawih, sembayang riyaya, sapa jenenge sembayang gak ono sing ngalah-ngalahno ganjarane sembayang subuh, zuhur, asar, maghrib. Sebab niku aja sampai kok ana wong traweh gak sembayang isya. Aja sampai jamaah Nurul Qalbi apa sing wasno TV melok riyayan gak sembayang subuh. Paham? Ya wis gak usah riyaya ora masalah, sing penting sembayang. Nah, sembayang riyaya hukume sunnah. Nah, apa jenenge sedekah, baiku santunan, baiku napa jenenge sedekah nggih. Gak ono sing ngungkuli ganjarane zakat. Paham nggih? Sebab niku panjenengan sing senengane sedekah, senengane santunan, ben taun ngetokno. Aja lali. Ngitung zakate. Ngitung zakate. Sing pedagang kudu ana waktu digawe ngaji zakat perdagangan. Kudu ngaji umum ngeten iki, soalnya gak kabeh wong dagang. Sing petani kudu ana waktu ge ngaji zakat pertanian. Sing pegawai kudu ngaji zakat profesi. Zaman sakniki gaji kudu ngaji, aku iki wajib zakat agak. Pegawai nggih, baik yang negeri maupun swasta kudu ngaji zakat niku. Aja nyepelekno babakan zakat. Nggih. Wong sembayang gak zakat, iku koyok-koyok sembayangnya gak ditampa kalian Allah Subhanahu wa taala. Bahkan disebut dalam Al-Qur'an orang tidak zakat itu sebagai orang musyrik. Loh ya napa? Wa wailul lil musyrikin alladzina la yu'tunaz zakah. Nggih. Aja sampai gak zakat. Sampeyan niku wajib zakat tak gak? Lah iku kudu ngaji. Nomor loro kudu ngitung duwike iku.
Mboten pareng wis pokoke wis ngetokno. Pokoke sedekah. Kudu ngaji. Dan itu bukan zakat fitrah. Nek zakat fitrah gak ono hubungane ambek dhuwit. Halo. Gak ono hubungane ambek sampean sugih gak sugih. Bahkan gak ono hubungane ambek sampean niku waras uteke utawa rada setengah. Gak ono hubungane mbek sampean wis balik ta durung balik. Bayi ya kudu zakat fitrah. Nyuwun sewu, kok ana sing rada gendeng ya pancet dizakati fitrah. Gak ono hubungane ambek dhuwit. Nah niki penting. Mumpung si adoh niki nggih. Mas yo fakir miskin ya wajib zakat fitrah. Gak ono hubungane ambek Ramadan zakat-zakat sing liyane zakat fitrah. Nggih. Pokoke Ramadan zakat gurung mesti. Nggih. Zakat dagang nek buka wulan Maulud tokone berarti ngitunge pendak Maulud. Sak ben Rabiul Awal 1 tahun ngetokno buka bulan Februari umpamane berarti dihitung bulan Februari. Paham ya? Gak ada hubungannya ambek Ramadan. Zakat mal atau zakat harta. Tani sak ben panen kudu ngetokno zakat. Waktu haqqahu yauma hasadi. Sak ben panen. Sing nampa gaji sak ben gajian. Gaji piro sing kudu dizakati? Uang nek oleh gaji kira-kira 7 juta punjul niku kait wajib zakat. Nah nek gajimu sik 2 juta UMR zaman pangan ae wis. Tapi nek wis 7 juta munggah nggih. Pemene gajine 1 miliar punjul. Kayak ketuane pertama ki siapa jenenge? Gaji kok sakmono kae. Ngono ku sik nyolong. Sik ngentit. Berarti gak kira cukup donya niku nggih. Pirae gajine gak kira cukup. Ya wis. Wis ora usah mbayangno sing dhuwur-dhuwur. Nggih. Nggih wis ngene iki ndang dinikmati ndang alhamdulillah. Jare Mbah Yai Maimun umur 40, 50 kok durung sugih ya wis sak ya sakmono kuwi wis ngono. Gak usah ngenteni. Ndang senengo, selak mati kok urung gak seneng-seneng ae. Nggih. Hadirin kudu ngaji babakan zakat. Nggih. Nah khusus sing ada hubungannya dengan Ramadan yaitu zakat fitrah yaitu ngaji. Nek zakat sing liyane gak ono hubungannya ambek Ramadan. Paham nggih? Sing Ramadan zakat fitrah wajib bagi siapa? Bagi yang menangi bulan Ramadan, menangi bulan Syawal. Nggih. Takbiran lahir berarti gak menangi Ramadan. Nggih. Takbiran kait lahir jenenge Muhammad Syawaluddin areke. Polahe lahir bulan berarti mek menangi Syawale gak menangi Ramadane. Oh arek iku gak usah dizakati. Tapi lek 5 menit sadurunge adzan maghrib takbiran lahir jenenge Muhammad Ramadhani terakhir detik-detik terakhir Ramadan terakhir buka nggih wayahe buka terakhir nggih sadurunge maghrib iku mau sadurunge buka lahir nggih jenenge Ramadhani sian ngono berarti menangi bulan Ramadan menangi bulan Syawal harus dizakati fitrah semanten ugi sing mati nggih. Sadurunge maghrib kok mati berarti gak usah zakat fitrah. Takbiran kok innalillahi wa inna ilaihi rajiun masih wis nduk dhuwur pendosa wajib ditokno zakat fitrah.
berarti menangi Ramadan, menangi Syawal. Paham nggih? Ya napa carane bayar zakat fitrah? Sing apik dhewe zakat fitrah dikekno dhewe. Gak usah dititit-tititno masjid. Panitia, apa sing jenenge amil, sing paling bagus. Dikekno dhewe nang keluargane bolone sing paling cedhek sing butuh. Gak oleh ngawur. Fakir miskin. Nggih. Oh, dulurku miskin. Apa kok miskin? Ya wong duwe kaya tapi gak cukup. Iku jenenge kategori miskin. Fakir gak duwe kaya belas. Gak duwe penggawean jenenge fakir. Aja cacak. Cukup. Wong-wonge gak duwe penggawean jenenge fakir. Diparingno dhewe mara. Sing jos dhewe paling apik dhewe. Rupa beras soale mazhab Imam Syafi'i. Ndek kene wong-wong panganane beras ya berarti bahan makanan pokok. Daerah lain panganane gandum dikekno gandum. Tidak boleh dibayar pakai uang. Soale mazhab Syafi'i. Faham? Piro? 2 kilo petung on. Ojo melok sing 2,5 kilo. Tumut sing 2 kilo petung on. Saman tambahi titik 3 kilo bunder. Halo? Cake mantep. Sing 2,5 kilo itu minimalis. Ono sing ngomong durung cukup. Lah golek sing ngati-ngati 2 kilo petung on. Utawa 3 kilo dijangkepi. Halo? Nah nek panjenengan boten gelem bayar beras, aku duwe ae, berarti otomatis jenengan pindah madhabe Hanafi. Boleh atau tidak? Boleh, pindah madhab boleh. Ibu-ibu yang gak cadaran iki madhabe Hanafi. Nek Syafi'i dosa kabeh iki sak masjid. Soale wajahe ketok. Berarti pindah madhab nggih. Madhab napa? Lek mazhab Syafi'i kudu cadaran. Dek kene rada angel cadaran pola irunge ora patek. Sing dige nyangga niku kurang. Dadi keselepeken. Wis melok mazhab Hanafi ae, gak apa-apa, gak cadaran. Paham nggih? Lho berarti pindah mazhab nggih. Semanten ugi mangkin bayar zakat melok mazhab Hanafi aku duwe ae gak apa-apa, tapi kudu ngerti bilih jenengan boten tumut mazhab Syafi'i melok mazhab tapi mazhab Hanafi ukurane kudu 2 kilo petung on tapi 3 kilo petung on. Lho ngono berarti lek bayar duit kudu kenek gawe tuku beras 3,7 atau dijangkepi 4 kilo luwih larang. Ya apa? Hanafi apa Syafi'i? Ya, sampean pikir-pikir, nggih. Rada pinter-pinter sakniki jamaah iku, malah iso hitung-hitungan. Gak oleh bayar duit madhabe Hanafi, tapi duwike cukup gawe tuku 2 kilo petung on. Iki jenenge madhab oplosan gak oleh. Paham? Madhab oplosan jenenge talfek bahasa Arabe. Mencampur adukkan madhab dalam satu bab gak boleh. Bingung jari Imam Syafi'i, aku gak ngono lek mulang. Jari Imam Hanafi, aku ya gak ngono lek mulang. Lah terus sampean melok imam sapa? Imam Samudra. Dikudu genah melok sapa? Ah, nggih. Nek tumut mazhab Hanafi gawe duit dan itu lebih bagus dari Imam Hanafi. Soalnya uang itu kebutuhannya gak mek beras tok ya, dari Imam Hanafi. Bidarahim yuhsalul marahim. Dengan uang bisa membeli apa-apa. Engko nek butuh beras ya tuku beras.
Gak kudu makanan pokok ngono jare mazhab Nu'man bin Tsabit Al-Hanafi luweh apik ya ngono. Tapi duwike kudu cukup ketika tuku beras 3 kilo 7 on. Faham? Sing biasa mangan beras mentari zakate ya mentari. Gak oleh tuku beras jatah dike zakat. Berasnya zaman rojo lele ya berarti sing dizakatno atau atasnya. Berasnya zaman nopo? Lahap ya kudu lahap. Promosi beras. Halo? Semanten ugi bapak ibu sing sakniki mbayar fidyah. Nggih? Aku gak poso nduk. Umurku wis 90 aku nek poso mati. Halo? Aku lek tak ge poso mati. Nggih pun Mbah mboten usah poso, bayar mawon. Bayarin apa? Sedina sewengi ngekeki mangan 3 porsi, pagi, siang, malam. Soalnya ndek kene kebiasaane wonge mangan ping 3. Nggih? Kira-kira sak porsi 15.000 berarti fidyah 1 hari 45.000 sego padang 15.000 berarti pagi siang malam 45 nggih soalnya wonge panganane 45.000 sedina. Nah nek wonge artis sedina mangan sak piring 100.000 kaya Raffi Ahmad umpamane berarti fidyahe kudu sedina 300. Oh alah Gus mboten kula mangan sego kucing Gus. Mangewu kula ya berarti fidyahe sampean 15.000. Diukur dhewe-dhewe. Berarti anake 5 mang urunan digawe mediahi mbae mang. Urunan ayo 45.000 ping 30 dibagi anake 5. Bismillahirrahmanirrahim. Anake sing pinter-pinter sing bakti-bakti ngoten niku. Paham ngene iki? Poso aja lali kudu niat sak ben bengi sadurunge subuh kudu wis nyejo poso menesuk aku poso. Ngono. Bahasa Arabe nawaitu sauma gak usah basa Arab, basa jurang kuali ayo gak popo. Menesuk aku poso. Ngomong ngono ku ndek jerone atine kudu sak ben bengi ben dina. Nek gak nyejo poso, roh-roh kok wis subuh, lho aku gurung nyejo poso, berarti poso dina iku gak dadi sampean kudu ngodoi. Pancet gak oleh mangan, tapi gak dadi posone. Lek mangan singitan. Halo? Gak oleh ndek ngarepe kancane aku mang gurung niat ambek isu-isu ambek mendol kecing, beten pareng. Para alim bahkan nyebutkan makruh walaupun dia kondisi tidak puasa makan telap-telep ngono ku. Nih, kaya gak ngajeni Ramadan, makruh. Walaupun tidak puasa, nggih, ibu-ibu barang sing umpamane men gak oleh mangan sak karepe dhewe di bulan Ramadan ini kanca-kancane poso goreng sego keiterasi. Halo? Waduh ambune. Paham nggih, Bu? Niate kudu ben dina ben bengi. Kecuali yang kemarin di hari pertama Ramadan sudah niat ala madhab Imam Malik, niat ingsun poso Ramadan saulan der. Ini madhab Hanafi, madhab Maliki. Ya Bapak, ilmu dibolan baleni sampai ngelontok. Nggih napa mboten? Bapak ya ana sing durung tau krungu, cek krungu. Halo.
bendina kudu niat. Lek lali niat berarti gak dadi posone iku mau sedina. Sampeyan hitung. Berarti duwe utang poso. Lek duwe utang poso gak oleh sampai nabrak Ramadan tahun 2026. Ndang sawurana. Lek sampai nabrak berarti kena denda fidyah. Ya nyaur, ya denda. Faham? Ibu-ibu sing misale tahun wingi duwe utang sak minggu. Moro wis kesawuran 5 kurang loro wis Ramadan maneh berarti sampean kedenda loro Bu. Sing loro berarti ya pancet ditambahno utang sing bakale apa jenenge ngono ku? Utang ditambahno utang ngoten niku. Nggih. Encene senenganmu utang. Plus kena denda bayar fidyah 2 kali. Faham? Nggih. Nah iso ndang-ndang dibarengno Senin Kemis ngoten niku nek duwe utang. Nggih. Harus niat kenapa? Harus nyauri utange sadurunge nabrak poso berikutnya. Pun nek pun poso ibu-ibu bapak-bapak dulur-dulur kula niki mboten pareng wis subuh sikatan. Halo. Gawe odol mboten pareng. Jare Gus Yayan batal. Lah napa Gus? Soale odole enak. Ono sing rasa mint, mentol, stroberi, dilungkas, odol rasa es degan, dilungkas, es teler barang ono. Mboten pareng. Nek wis subuh berarti wis ora sikatan maneh. Nek kate sikatan sadurunge subuh. Kemu gawe napa niku? Obat kumur niku mouthwash, nggih. Listerin barang niku tunggale. Sebelum subuh. Mari subuh balik-balik Listerin ae. Salah ngono kemu ping 3 metu mek ping pindho. Halo. Mboten pareng. Mboten pareng. Nek kepingin sikatan mboten masalah, gak usah odol atau menggunakan siwak, tapi siwakane kudu siwakan seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sing resikan mari digawe dicuci, digawe dicuci, ojo digawe dikesak sampai meneh. Kadang ditaleni tasbih tok mari ngono uncalno, padahal algidalu nemplek ndek kono mari mangan apa-apa nggih mara diuncalno wis sampai meneh iku berarti gidal mambu iku meneh kate sembayang dilebokno maneh iki batal posone. Halo. Sing kepingin siwakan monggo tapi 1 kali pakai 1 kali cuci. Niku taman takok dokter lah bahaya. Siwakan tapi gak risian nggih. Koyok sunah-sunah tok. Tapi ndek kono iku gak diumbah. Nah niki mboten pareng. Nek kepingin siwakan monggo sampai manjing waktu zuhur. Nek wis zuhur makruh panjenengan damel siwak atau sikatan walaupun tanpa odol, hukume makruh. Genah napa mboten? Gus, lah abab kula mambu. Lah ya wis. Ancen disetel ngono, masih wonge ayune kaya apa ababe? Mangkakno aja ngedap. Wis karo abape mambu balik-balik
disetel poso ambek Gusti Allah dige mambu. Sapa-sapa iki? Masih wong gantenge sundul langit abape poso ya mambu. Mangkakno dige ngono ambek Gusti Allah, sampean cek gak kakean. Wis menengo, wis. Ngenteni bukong kok ngono. Paham ngene iki? Lah kula kepingin ngemutaken malih zaman saiki wonge meneng tapi HP-ne nyuwun tulung jamaah Nurul Qalbi derek-derek kula niki HP dikurangi. Masih yo kate ndelok pengajian di YouTube. Halo? Buka pengajian iki tibake sing metu mboten mek pengajian hadirin. Saman batas-batas si dewe, saman ngempet-ngempet dewe. Ini termasuk fitnah akhir zaman. Kelompok reuni-reuni, grup-grup reuni, wis ora usah dibuka. Pemenang reuni SD, SMP, kusru-kusru arek iku ngono. Saiki wis jadi tokoh masyarakat. Tapi duwe kelompok grup reuni SD. Ya balik SD maneh, masih wis wanen. Halo. Nah niki kula suwun nggih. Ramadan dijaga, gak usah reuni-reuni ngono ku insyaallah pancet sambung dulur insyaallah nggih. Nek niku madorot ana sapi muda ndek kono petik gak klamben ya ana. Halo iki Ramadan waduh ngene ae diganti tuku tasbih lak ngoten ta nggih ngaji Ramadan. Utawa nek gak gelem ibadah ngono turu wis. Mong lek tangi rasan-rasan gedabrus gak karuan. Ngomong niku nek akeh-akeh suwe-suwe ngrasani, ngetoki. Halo? Nah, timbangane ngono turu. Itu yang disebut Rasulullah SAW naumus shaimi ibadah. Turune wong poso niku ibadah. Wis timbangane tangi maksiat turu. Tapi nek tangine jenengan ngaji, salat ya tangi, monggo. Luwih apik timbang turu. Nek sampean takono dhewe-dhewe, aku lek tangi iku lapo? Halo? Nah, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah taala, mugi-mugi Ramadan tahun niki dados Ramadan tobat kula kalian panjenengan nggih. Pun pesan-pesan Ramadan diantaranya lagi panjenengan boten pareng turu sak marine sahur. Halo. Nyuwun tulung putra putrine ya ngono. Aja oleh turu. Apa? Soale subuhe engko ilang. Gak oleh turu ya gak oleh muter lawak-lawakan. Nek subuh niku napa sahur niku eman niku waktu paling mustajabah. Jenengan damel ndonga arek-arek jarno wis sing tuwek-tuwek iki lho ngono. Halo? Arek cilik-cilik ya wis cek gak turu. Halo? Golek turu malah gak sembayang ya jarno wis ngegem jarno. Sing nom-nom cilik-cilik niku, tapi sing gerang-gerang nek jenengan niki pun gerang napa? Nggih. Niku waktu paling bagus digawe ndonga. Dike munajat datang Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jenengan nyuwun tulung sahur. Nek gak doyan sahur ya ngombe banyu putih tok. Soale ndek kono didongakno Rasulullah sampean oleh barokah. Barokah niku napa artine barokah? Al khairul katsir, kebaikan yang banyak. Ana sebagian sing gak kolu mangan lek bengi, lek sahur. Aku gak sahur wis aja, niku sunnah hukume. Ngombe banyu putih tok utawa buah. Tumbas kurma nek doyan, nek keseneng nggih. Utawa buah napa ta napa bagus didamel sahur niku buah niku. Nggih. Dadi awake cek sehat. Halo? Lek sehat mangken ibadah sampur. Lah lek lara gak iso ibadah.
Ngene iki nek umpama wetenge sampean selemet-selemet ngono mang budal ngaji napa mboten? Nah iya. Untu cekot-cekot ngono ku kira-kira ibadah napa mboten? Nah iki ibadah niku nek sebabnya sehat. Sebab niku njaga kesehatan itu bagian dari ibadah. Nggih napa mboten? Nggih. Zaman ngati-ngati panganan ngono ku bagian dari ibadah. Aku cek sehat, ngono sehat umurku dawa. Lah umurku dawa aku sik pancet iso sujud terus nang Gusti Allah. Wong sing mati-mati ku saiki kepingin diuripno maneh, kepingin sujud wis gak iso. Lah sehat-sehat alhamdulillah, sik iso diparingi saged sujud dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi jamaah sedanten diparingi panjang umur. Nggih, paringi umur panjang awet sehat. Terus dipenuh-penuhi ibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nek sahur diakhirkan, gak ono ceritane sahur jam 1 bengi, ndak ono. Gak ono ganjarane niku. Halo. Nek sahur niku diakhirkan. Tambah cedek subuh tambah bagus, yaitu waktu sunnah. Sahur kok jam 12. Halo. Guduk sahur niku jenenge. Mangan kebengen. Tambah garai lara, momene turu, mari ngono mboten pareng. Nggih. Sahur mboten usah kata-kata, sing penting mundhut barokah. Ngono akeh-akeh gak iso tangi kawareken. Nggih. Pun hadirin hadirat. Monggo ngaji sekedhik hadis halaman 189. Nggih. Tadi didahului pesan-pesan Ramadan. Mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Nggih. Halaman 189 hadis ke 177. Bismillahirrahmanirrahim. Ani bin Mas'udin radhiyallahu taala anhu, dipun ariwataken saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Mugi Gusti Allah paring ridha dumateng sahabat Abdullah bin Mas'ud. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol, bilih jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala nate dawuhaken, ma min nabiyyin, niku harokate keliru nggih, min ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashab. Ora ana nabi sing diutus sadurungku. Tidak ada nabi yang diutus kepada satu bangsa, satu umat sebelumku. Illa kana lahu min ummatihi hawariyun, kejaba nabi ku mau diparingi Gusti Allah hawari. Hawari niku konco-konco sing setia, wa ashab penolong-penolong. Kayak Kanjeng Nabi dikai sahabat-sahabat, Nabi Isa dikai sahabat-sahabat, jenenge hawari. Sahabatnya Nabi Isa sapa? Ya diantarane Yohanes, Lukas, Matius, Markus iku para sahabate Nabi Isa. Niku sing nulis riwayat cerita tentang Nabi Isa. Nabi Isa biyen ngene, Nabi Isa tahu ngomong ngene. Nabi Isa ku Yesus pernah berkata begini. Nah saiki dadi Injil niku. Injil napa? Yohanes, Matius, Lukas, Markus. Mek papat niki sing diakoni. Padahal sahabatnya akeh, nggih 11 napa 12 sahabatnya Nabi Isa.
Sing liyane gak diakoni ambek wong Kristen, ambek wong Katolik. Nggih. Soale gak gelem ngomong nek Nabi Isa niku nabi. Lah lek sing papat niki mau rada kenek di akali sing papat niku. Diakali dos pundi kenek di rekod daya omongane. Nggih. Sehingga saged mendukung napa? Ajaran Isa anak Allah. Sing papat niki malih diterima. Diakoni ketok palu. Ya iki Injile sing papat iki. Sing gak kaya iki gak diterima. Faham? Nggih. Kapan nek ngetok ngene? Nggih. Tahun 350 Masehi. Itulah agama Kristen diubah dari Nabi Isa sebagai Nabi Rasul dadi anake. Ditetapkan itu tahun 350 Masehi. Sehingga agama Kristen berubah. Di mana berubahnya? Teng mriko ndek barat mriko, jenenge ndek Nisea, Konsili Nisea. Sama takon wong Kristen ro kabeh. Iya. Anggir. Itu ajaran agamanya dibuat dirumuskan. Nggih. Sing ngene-ngene barang niku iku tahun 325. Nangki browsing ndek kene. Ndek HP-ne Konsili Nisea. Cek ro. Sehingga agamanya berubah wes. Dari ajaran Nabi Isa yang asli yang lahir tahun 1 Masehi. Berubahnya kapan? Setelah 300 tahun. 325 diubah agamanya. Sehingga Tuhan apa? Punya anak itu. Nggih. Mangkin Nabi Muhammad lahir tahun piro? 571 Masehi. Agama Kristen berubah tahun piro? 320. Nabi Muhammad lahir tahun 571 Masehi lahir. Ya mek lahir durung ana agama Islam. Agama Islam lahirnya kapan? Sak marine Kanjeng Nabi yuswa sekawan doso. Berarti 571 ditambah 40 berapa? Tahun 611. Itulah kelahiran agama Islam. Kait ana wahyu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jenenge napa? Nuzulul Quran, turunnya Al-Quran. Berarti kait ono agama Islam. Jadi ndak otomatis Nabi lahir berarti ono agama dereng. Nabi durung diangkat jadi Rasul. Diangkat jadi Rasul tahun 600. Nah, kait ono agama Islam. Mangkin diperingati nuzulul Quran. Traweh teng ngriki tanggal pinten? 19 saya ndek ngriki nggih. Sampeyan tulis teng ngriku tanggal 19 Ramadan. Taraweh di Nurul Qalbi. Memperingati nuzulul Quran. Ana sing ngomong nuzulul Quran iku 17, ana sing ngomong 19, ana sing ngomong 23. Sing masyhur 17 Ramadan nuzulul Quran. Yeah. Kita tetap peringati mbuh sing endi pokoke di bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan itulah diturunkan Al-Quran. Mangke tanggal 19 Ramadan monggo traweh teng mriki. Mari traweh ana pengobatan gratis. Halo.
sama amplopi dhewe wonge. Gak ono tarife zaman amplopi dhewe. Pengobatan apa? Digawe wong sing nyun tulung nyun sewu. Apa bahasa haluse napa? Tuli, tunarungu. Nggih, ana diparingi ilmu niki. Ustadz Mardiana jenenge, nggih. Iso nambani wong sing budek-budek. Tuna rungu. Pokoknya durung diapa-apakno mbek dokter, nggih. Nggih, sama nek duwe keluarga sing punya masalah pendengaran, nggih. Mangken dijak tarawih teng mriki tanggal pinten? Utawa tunanetra. Napa? Nggih, buta. Pokoknya durung diapa-apakno dokter, nggih. Mungkin coba diajak tarawih teng mriki mangke ngono. Bayar pinten? Bayar sak ikhlase. Halo? Tapi lek waras ya sampean tambahi wonge ngono. Sama amplopi dhewe. Ngoten ah? Nggih. Nggih. Ikhtiar, nggih. Mungkin 19 Ramadan. Oh, kepala sakit. Sing gak duwe dhuwit barang iso nambani. Halah. Kepala sakit-sakit, monggo. Nggih. Sakjane mau diadakan kalau kepingin Jumat subuh atau tapi kan poso. Kalau tingali kok cara pengobatannya dileboni banyu panas anget ngoten mungkin nek batal posone. Nggih. Jadi mungkin dalu mawon ketika tarawih. Nggih. Bertahap, mungkin nek gak nutut ya diadakan lagi jamaah kita sendiri. Nggih, mugi-mugi iso nulungi jamaah. Nggih. Napa iku mangkok sampai anjok budek-budek iku mau. Nggih. Wis ikhtiar, nggih. Nyeritakno napa Hawari utawa sahabat-sahabate Nabi. Tidak ada nabi yang diutus sebelumku, sebelum Nabi Muhammad, kecuali beliau-beliau itu selalu dikaruniai Gusti Allah teman-teman setia. Teman setia nih Nabi Muhammad yang paling setia siapa? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Itu kemarin haulnya tanggal 1 Ramadan. Haul Sayyidina Abu Bakar. Nggih. Makome ten jejere Kanjeng Nabi. Nek tanggal 2 niki haule sapa? Putrine Kanjeng Nabi, paring asma Sayyidah Ruqayyah. Tadi pagi saya share di grup. Nggih. Niku meninggal tanggal 2 Ramadan. Sayyidah Ruqayyah. Garwa pertama Sayyidina Utsman. Meninggal di bulan Ramadan tanggal 2 ini. Terus Sayyidina Utsman menikahi adiknya yaitu Sayyidah Ummi Kulsum. Karena menikahi dua putri Nabi, beliau dijuluki Dzunnurain, orang yang punya dua cahaya. Ya, kudu nikahi bareng mboten. Mati terus ngeduni adikne. Ngono. Ndak apa-apa, nggih. Sayyidina Utsman bin Affan. Ini hari ini haulnya siapa? Putrinya Rasulullah SAW. Yang kedua, putri pertama jenenge Zainab, putri kedua jenenge Ruqayyah, putri ketiga namanya Ummi Kulsum, putri terakhir namanya Fatimah. Kudurruh keluarga daleme Rasulullah SAW. Nek sampean ngaku dadi umat Kanjeng Nabi, santrine Kanjeng Nabi gak pantes nek gak ngerti keluarga dalem. Ojo ngapalno bintang sinetron tok ae. Iku kudu ngerti pantes. Nggih. Gak ngerti dos pun ditulis. Tulis. Putrane Kanjeng Nabi sing pertama jenenge Qasim.
putra pertama, terus wafat cilik, duwe putra malih jenenge Abdullah, meninggal lagi kecil, sing lanang-lanang mati, nggih, putrane Kanjeng Nabi. Ndahne kok uripno, wong-wong ya apa rupane. Mbek Gusti Allah mboten diparingi anak lanang. Sehingga orang-orang Arab itu menuduh Nabi putus wis, gak duwe anak lanang. Gak ono sing nerusno. Dan Nabi bersedih disebut begitu putus keturunan ini. Sehingga turun Al-Qur'an, inna syani'aka huwal abtar. Yang mengatakan turunanmu putus, dialah yang putus wahai Muhammad. Inna a'tainakal, sesungguhnya kami akan memberi kamu Muhammad Al-Kautsar. Al-Kautsar dalam salah satu tafsirnya artinya keturunan yang banyak melimpah ruah. Halo. Jadi jangan pernah mengatakan keturunan Nabi terputus. Karena Nabi sedih kalau dibilang begitu. Sama aja melok-melok nggak susah Kanjeng Nabi. Dan Allah mengatakan, aku memberi kamu keturunan yang banyak. Kayak sampean diomongi gak duwe turunan ngono ku susah napa mboten? Sama. Nabi ya wong nabi niku. Lah bagi orang Arab lek gak duwe anak lanang putus. Jare wong Arab. Tapi Nabi Muhammad niku kudu nabine wong Arab tok. Halo. Masih wedok ya turunan jenenge. Nggih napa mboten? Dan keturunan Nabi Muhammad ya dari perempuan itu. Dari siapa? Sayyidah Fatimah. Gak masalah, masih wedok ya keturunan. Nggih napa mboten? Pun apa? Hawariyuna wa ashab, dan diberi sahabat-sahabat ya'khuduna bi sunnatihi, yang mana sahabat-sahabat itu selalu menjalankan sunnahnya. Sunnahnya itu apa? Cara hidupnya sehari-harinya Nabi itu. Nabi nek dahar yok nopo, nek kelamben yok nopo, nek melampah yok nopo, nek mlebu omah yok nopo, nek metu yok apa, niku sunnahnya Rasul. Jenenge wong seneng iku niru hadirin. Lek ono artis terus duwe penggemar, nggih. Jare seneng ambek artis iku, mesti lak niru artis iku. Mbuh tuku model klambine, mbuh carane ngomong ditiru-tiru, niku tandane wong seneng. Jenenge fans atau penggemar. Kamare tuwempleki foto-fotone artis yang senengi iku mang. Nah nek sampeyan seneng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kudune otomatis niru tingkah lakune. Pleketek plekedes wis, lek gak niru blas kok ngaku seneng. Halo? Seneng kok gak roh apa-apa, keluargane gak kenal. Hadis gak tahu ngaji. Halo? Gimana kehidupan Rasulullah gak ngerti, ya gak kepingin ngerti. Halo? Terus gimana kamu mengaku seneng sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aneh, gak masuk akal. Biyen zamane ana Syahrini, saiki ya sik ana ya wong ya. Heeh. Sing seneng ambek Syahrini iku niru klambine Syahrini, carane mlakune, tuku tas model. Ndek Mekah sampean delok wong dodol daster-daster Syahrini ngono. Golekane wong-wong niku ngene. Soale ngefan ambek otomatis. Lah sakniki nek cinta sama Rasulullah kudune ya pokoke sing memper-memper Kanjeng Nabi dong sampean pundhut. Carane klamben, carane dahar, carane. Dari mana kita tahu? Dari ngaji. Itu yang disebut
ya'khuduna bi sunnati. Orang yang mengambil cara hidupnya dari Nabi itu. Nggih. Gak ngaji gak ero, Cak. Gak iso. Nabi ku lek Ramadan ya apa? Lek Ramadan nggih Bapak Ibu, Nabi Muhammad SAW niku koyok-koyok gak patek turu dalune. Wasyadda mi'zarahu, koyok-koyok sarunge ku dibebete kenceng. Gak gampang pelorot-pelorotane. Halo? Heeh. Ketemu bojone melorot, ketemu bojone melorot. Nek Ramadan prei wis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngono maksudnya ini. Isyarat ibaratnya begitu. Nah nek sakniki dibahasakan kali Gus Yayan ndek omahe sampeyan iku lho, sing biasa sajadah mek ana ndek sembayangan tok, saiki sajadah 5 beberen kabeh. Ndek sembayangan iya, ndek mbale, ndek kamar, halo? Ojo ndek jeding. Ndek pawon, pokok pawone resik gak masalah. Napa nek dalu nggih titik-titik salat, titik-titik salat Ramadan niki. Itu yang dilakukan titik-titik sembayang. Mari sembayang lapo-lapo, mari sembayang maneh, moro lapo-lapo maneh sembayang maneh, ngoten. Moro sare tangi sembayang maneh ngono. Itu yang dinamakan dengan qiyamu Ramadan. Dan itu yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaman ngono ku kudu goleki, ya apa Kanjeng Nabi lek Ramadan. Ngono. Nggih. Deres Quran Rasulullah SAW. Semak-semakan ambek malaikat Jibril. Nah nek saiki gak ono malaikat Jibril ya ambek kancane. Halo? Nggih, semak-semakan ngoten niku. Nah jenenge napa? Tadarus. Semak-semakan, ono sing maca, ono sing ngrungokno, ngono. Meke lek tadarusan ngono, sing rada pinter gak usah bener-benerno terus. Kancane iku mau ngaji balik di stop ae, Cak, kurang dawa. Kurang dengung. Lek muni ko. Kancane maca balik di stop ae, meneh prei. Leren wis kapok wis. Jadi ini metodene Gus Yayan metode baru, nggih. Metodene Gus Yayan ngene, gak digoleki salahe. Wong ngaji digoleki benere. Wis pokok ana sak huruf sing bener ya alhamdulillah. Wong atasane wong batu ae kok. Ana sak huruf sing bener wis alhamdulillah, gelem ngaji alhamdulillah. Sampeyan mawon ngajine sing bener. Engko nek sampean ngajine bener penak, ana kancane njuk wuruki Cak wuru ono, nah baru. Nek gak njaluk wuru ora usah. Mundak leren wonge ngono. Ku nek wonge gak gelem ngaji gara-gara sampean ya apa? Nah ngono. Nggih. Di bulan Ramadan ini nggih, monggo ngaji wis ngono. Ana wong ngaji ku lek dikai kenekan, napa jenenge iki? Gak ono mike gak gelem ngaji. Ya wis, sampean kei mik wonge ngono. Halo? Pun ngoten cek gelem niki bulannya Al-Qur'an. Nggih. Hadirin hadirat niki hadisnya panjang, nggih intine baru sampai bahwa dulu semua nabi itu ada sahabat, ada pendukung, ada orang-orang yang selalu mengikuti sunnahnya. Mungkin insya Allah minggu ngajeng dipun lanjutaken nggih. Apa yang mau disampaikan Rasulullah SAW dalam hadisnya, hadis riwayat Ibnu Mas'ud ini insya Allah minggu depan kita lanjutkan bacanya karena sudah mau jam 8 selak sarapan kayak wong-wong ini. Mugi-mugi paringi ilmu ingkang manfaat nggih, diparingi manah penggalih sing seneng ngaji nggih, insya Allah ngaji sampai mati nggih, amin ya rabbal alamin nggih. Ngaji Quran ojo sampai Jam'an Nurul Qalbi di bulan Ramadan apalagi nggih. Mulai napa? Tangi sahur sampai turu gak ngaji blas, aja sampai. Wajib sampean wajibno dhewe. Kudu ngaji ora ketang seayat rong ayat, nggih. Setiap hari. Pokoknya gak men. Hele? Bapak-bapak lek men preyo sampean. Lek gak men gak oleh prei. Ngene ngaji Quran nggih.
sak ayat rong ayat digoleki sing gampang dhewe. Mboten usah ngaji sing angel, goleki sing iso napa? Ayat kursi. Wah, goleki ayat kursi. Buka ayat kursi. Gratul-gratul jos tambah ganjarane double ngaji Quran. Nggih. Sing siji ganjarane Qurane, sing siji ganjarane kradul-kradule. Falahu ajron dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi manfaati wonten kirang langkung ingkang kula nyampaiaken, kula nyuwun agunge pangapunten. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.